Di gelangku. Apa tak ijolke? Dijolke apa? Tak ijol iki. Iya bro. Apa iki jane? Eh, tangi. Tangi. Alah, angele. Hei! Kowe iki ngopo to? Tanganmu nang ngene iki ngopo? Jebule mau ngimpi to iki mau. Alah. Kangen to. Arep ora? Masuk angin aku. Alah. Nongkrong wae yo. Ora masuk angin ilang. Nongkrong wae. Tak aduh sik. Yo, tanten kono ya. Yes, kono. Yo. Sajak tresno sing ning jero dada ora iso bakal tak lalekno gedhe rasa ati kula pantes tak juwono kepacut nyemplung ati tekan dada. Sungkem kula kali tunggu tak panjat no jodoh mesti Gusti berkai. Surprise! Hei, hei mas kue ngapa toh? Ora, iki ngimpi iki. Hei ora, iki tenanan iki aku. Ora, ki aku ngimpi. Ulat no disik to, iki aku. Hei. Nyomas nang diminum sik ben enakan awake. Sampean lali to, iki mau tanggal piro? Aku ora bakal lali. Mergo tresnaku tulus kang bapakmu. Yen pancen tulus, kapan mbuktekne? Yo wis. Melu aku saiki. Terima kasih.
Mas, sampean ngerti ra rasane wong ra nyongko? Loh, lah ngopo to, Dik? Iso kenal karo sampean. Iso cedek karo sampean. Luweh-luweh, awake dhewe iso dadi siji. Dik, mbok dipisah sak jembaring samudra, sak gedhe ning gunung. Sing jenenge jodoh, kuwi bakal dadi siji. Sungkem kulo kali tunggu tak panjat no, cukup mesti kusti.